Bah, aku kena kandang to, Mbak. Oh, iki. Halo. Iki lho, tak foto kowe. Nah. Menune sate lho menune. Mak Wes. iya. Arep ndar balik ya? Heeh. Nyapol balik turu kene lho. Mari pasang tarup nang rejan ngono lho. Semoga paling sehat terus ya. Donga ya Mbak Tunggu sehat. Nomor 1 kuwi. Lah iki sing tak Nempel karo ngatur, Mbak ya. Ini. Wah, jajan piye. Kan ya, Bi. Wah, iki lho ini lho. Ayo. Limo lho, cepet telu. Nek bule, neo. Piye to? Iku nilai buruh nih wong anu iki, Darjo iki. biyak lumayan ben kono sik. Otek iso. Ngene kawat. Wis nggo apa iki? Segone lemu piro to? Sego apa? Lah nek iki sing piro? Wong sagene nene lho. Enggak telu tok iki. Papat lho. Aku ngadane lho papat. Nanti. Ndak mana lho, ndak pinarakan ndak. Nggih. Ya mangko ya. Cek ndak ya. Ambek kaya apa ngono? Wah, reno-reno ngenahku. Iki api karo bojone. Anu terus iki. Iya, Mak. Iki bakule iki ora Ngomongi 100-100-an. bukan bakul blas iki wis. 100-100-an. Wis kambune. Anu kono apa lunggone ngene anu batang. Ngene Pak To entah ngene Pak To. Wis to ndorong ngono. Dorong kono. Wis jang ning kene, wis to ndorong ngono. Narakane maju. Nek kene anu. Laranu gini anu. Oi. Gini kantor nggih ngemper. Lah lek kene jero mah ngene mbajil kono lho. Bek wisan wonge. Bek. Bah, aku mbarene ra. Kapan? Demo Joko ra? Enggak iki. Ya Allah wedhusku ndek nek pakane salah sing dilawi ya Allah. Ora bungok-bungok ngono ya. Ya kan deloken ke suarane. Anu apa carokno kono jorone kantor. Stong kok tak jaruk ning. Dorong ngono. Nyapa entan iki lho. Lah iki aja mbok ae. Gua kono lho. Kita cilik di syuting ndak oleh iki. Lho, Pak, sate mulu. Mbak Rini unggahno kono sing arep sate sing lu. Dale ngono tak coba kolong kapok. Tawak lah kuwi dhisik. Tapi nek kono panas lho, Nduk. Barang iki. Kok kalah kene. Manda. Mau mesti ya. Itu piro lho wisane, Mas? Gua mudik iki piye ceritane Mbak Parani ora? Mau kene mesti iki. Ngawuk iki tak pateni ndel. Kuwi ayam ae kono karo budek kok piye kono. Kira nek sing anu iki, biasa iki. Biasa Mbak Rini. Hah? Mie. Ya ndagekno kaya bun, kaya anu barang suye barang biasa kuwi. Masih biasa ya. Loh, iki Jurnalis Sukorejo iki. Iki nyuting wong Surabaya, ora tau teko, ora tau moro, ora awake lemu. Eh, Kok coba calonnya apa kan? alah tak ret ning butang kan kembang kuning seneng ra umum lho emang. Kira komponen sopo kono teh? Lah iya jene sumi lho kek ngungkusne lho kakang lho. Engko lho tak. Mau Mas sama. Dengan di internet. Ngomongi suami nenek. Ini ora enek. Lah ora kan ndek ini yang ngomong. Dah. Apa sih? Tapi apa sih biasa? Kae lho, makmu lho. Apa? Biasa karo mie. Mie. Karo ndok goreng ngono. Oke, tahi saya pantai bayar tuh. Ndok mak mentang. Saya dikon ngene banjir. Piro? Ya enek rong jinah ngono. Apa to? Rong jinah. Oh.
Godhog iki ora enak. Godhog pakane mentok. Dua iki sing sikil kuciri. Ngadeg ngene iki ndak patek kuat lho. Barine api-api ya. Mange ada ya rombo kursi. Iki lho, Kayak menu nih. Wah, wis no. Duduk dong. Gudak Desok. ukur-ukur. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ini Mangan anu aku Aku ganti kacatnya dhisik. bisa ketemu lurin. Alah wis lah paling. Ya, udah wis sak anu juluk. Bisa karo iki. Wih, aja ngitik aku. Nek tak tekoni entuk piro sik. Totong. Aja anu, ngitik. Karo iki mesti kok. Kunci aku. Engko gak isa-isa tak foto. Kak, yo Nah, sing aku. dinginane kuwi aku isa-isa dipoto. Right. Nah, bapak sakit sarung. Iya sik to gampang. Berarti yang Joko mungkin di wis diwaca yo gak di Selak luwe. Apa? wedhus kulo anak orang sing ngeretne. Ret motong. Aku mang wis telepon Mbak Joko tak kon ngomong nih Mbak Contro. Mambengi aku. Mambengi kok Kak. Kok jajan iki to, Nduk? Kayak makene. Bantu. Alas ora apa-apa. Kae. Kabeh iki. Lawe. Lho, jenenge wong ngene iki kudune Kene ya nang kene. Petang puluh telu. Anu ning ndek ngarep iki sing anak ndek mburi. jane yo iso. Wong Bali lho ya dimusungi kok mbok direnti to, Mbak. Iki ya, Nduk. Iki panganan jajane iki. Kene lho sik biak sik aneh kancane. Kene iki wis enak ya ya Allah. Ya. Bayar lepas ya. Aku mau ngerok. Lho ngene iki nyelang soro ngene iki. Iki lho. Porsi capune nyetak jalan ki. Kuwi lah. Tukang suteng iki lho tekan hotel arep tangga aja. Piring papan dia nyambut damel to mriku. Nah, kuwi lengkap, sewa-sewa lengkap. Dandang ra anu nggunak kabeh. Oh, kok durung mbok video lho to. Lah iki ngapel video. Kuwi lho rono wae ndorong paunan ngono lho. Gah. Gendeng nang. Nang ndel karo nggawa sate ndak? Del. Oke enggak? Barin sampean di ngono nang. Lah dodol sate. Jalur bagian sampean. Iya no bagian gedhek lho. Kancane terus ngalih ngono lho lah kancane kancane koyo ngene syuting. Ngono njaluk bagian. Ah, bagian gedhek Del iki jan Ketak nang Mbak Sri Mbak Rini. wis lah iki kok. Lah apa nyuting kene cah cilik ra weh lho. Sate. Sate. Malah delik nang kono. Malah ndeleng sate. Gemer jipokno ning piring ngono lho kok. Ndak isa go. Muterno. Yang membutuhkan wong isah-isah iki lho iki. Iki wong adoh iki. Komen.
Iki lek wong saisah. Iki Kain. lek wong saisah iki anu iki. Bane wengko tunggane. Nanti dia ngerek njupuk. Pondok pasangan wo. Anu, Mak. Wah iku lho. Ini oh sampun sampean. Mak. Mbak Rini barang urung esek. Oh, saya tahu. Saya tahu Tapi di makanya. depan Mbak Rini barang. di depan enggak ada, Bro. Mana romonya? Acar. Sok acar ngakal Mbak Rini. Saya ada es. Ada es di. Aku yang gede ae, Mak. Plastik. Apa wi? Mbak Wi, lah